saking Prakanca Kurnia Audio ugi sugeng makarya Prakanca video syuting bola dhewe Multiwan Production Multiwan channelnya apa Bos streamingnya Multiwan streaming oke mekaten matur sembah nuwun ya diaturke setunggal maka Sungkawi Widawati lumantar ning Tias katur jumeneng Putu Pandhe nyampur Sari ya Rameci wis pirang-pirang dina awakmu tak tinggal kerja awakmu sebagai bojoku iya Mas ya garwaku sing paling tak tresnani nggih Kang Mas iki musim gawean akeh tak tinggal lunga tak tinggal makare lah kok kelakuanmu kaya ngono nang omah kok ndak sing ora bener karo wong liya kula setya kok Kang Mas aku ora aneh-aneh masak suwene jenengan tinggal lunga Mas nak katane awakmu setya seneng karo aku. Tak tinggal kerja kok. Tumindakmu sedeng nang omah sakarepe dhewe. Ora Kang Mas. Kuwi barang nang omah ki enek sendal-sendal jepit barang wek sapa? Lah wene yoga-yoga sing do keri ngono kaya Mas. Wingi ana rokok barang? Iya, piyone yoga-yoga sing do keri. Tegesan senior barang. Pelangganku yang tertinggal. Teh barang kuwi? Iya Mas. Iki ngene sapa? Piyone yoga-yoga Mas. Ora nggonmu? Ora Mas. Tenan Mas. Aku ora bakal goroh Mas. Iya. Ya ana wong ayu tetep tak tresnani. Teko besok ing Pati. Anu ngepasno. Apa to kuwi iki? Ekspresine kan ngono. Ngene ya Mas. Iya Kak Mas. Dalem. Tok. Sing gong. Urung bar kok so. Urung. Ora ngerti ceritane padune to? Ngerti. Oh ya jajal teruske to. Lah kowe wis muni ngono kok. Heeh. Teruske wong kuwi gombar ceritane kok. Mak nyatane awakmu bener-bener ora tumindak sedeng karo aku nang omah, ora nglebokno wong lanang liya. Apa sing dadi apa iki? Sing dadi buktine nak nyatane awakmu ora tumindak sedeng. Sejatine iki aku ora tumindak sedeng, Mas. Nanging ya kepiye ya, Mas? Rupamu iki lho Mas sing marai aku sedeng. Mosok aku duwe bojo kaya ngono ya, Bu ya. Lah ya mboten pantes to, Bu. Mboten lho, Bu, kaya pantes. Wis ketoprak kukut. Iki ora bener iki. Kok ora bener piye to, Mas? Railku dandan iki 2 jam. Kok mbok awuk-awuk. Kok sik iki tak tambah diweki ngene dilentrir sithik iki ngene to iki. Walah iki saya apik. Lopo ya sisan. Iya, Duh, iki saya apik, Mas. Oh iki ngene. Oh ya. Oh ya apa iki? Bojo kok ora sopan karo wong lanang. Apik, Mas. Tak ijolke tenan kok. Aku ya gelem kok, Mas, mbok ijolke karo sing ndi, Mas? Sing rebat. Lah, Apa sing endang? Apa sing ndi? Elek iki pedho kalah. Oh iki elek kabeh. Lah sing ndi? Elek kabeh. Lah sing ndi, Mas? Aku njaluk ya sing lulusan pondok. Oh ngono. Lulusan pondok kaya daerah-daerah kene iki. Ngerti ora? Iki ya gak mondok, Mas. Oh iki pondok Persalin. Nggih. Weh, tok.
bareng dengkelmu melocot ngono kok iso. Iki wis dadi apa, Mas? Dandan iki lho 2 jam. Oh, saiki. Mbok owok-owok ngene kok iso. Saiki dadi garangan. Nggih, niki pripun iki, Bu? Yo iki ngudang putrane dhisik. Oh, ngudang putrane dhisik. Ngoten nggih, Pak, ngudang putra riyen nggih. Heeh, jumbo kalih suasananipun nggih, Mas. Raiku piye keterangane iki wis kadung bagus-bagus apik-apik mbok remuk-remuk to, Dik, kok iso. Karo ngono mau kok ya dandan barang lho. Anakku sing bagus dhewe. Iya, ora masalah kok. Sing penting ora ya pas karo larase. Itu aja kamu kok rep sini agak sini deh. Ya rasa candak-candak ngono kuwi lho. Gayane kan ekspresine ngono to ya kok ya. Anakku sing What's pol? Nah ya gumunang gua. bagus dewe Putrane Bapak Turbuti didongakno. Sing bagus dhewe, sing pinter dhewe. besok gede pinter Sekolahe yo ngajine ya kuwi. yen Udah diangkrek. yen wis bisa nyambut gawe kudu lendang tirabene Ngono ora? Salah. Iya ketoke ya ngono. Salah nek wis gedhe pinter sekolahe kudu mlaku sak mestine sak benere. Nggih, monggo. Nggih. Buka celuk. Mangga.
tetembangan gending Jawi.